Muga Gusti tansah ngayomono marang anggane Janaka. Parikesit putuku ngger wong bagus parikesit. Kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh. Kanjeng Eyang Arjuna amiji dhumateng ingkang putra wayah pun parikesit. Kula cumadung dawuh duh Kanjeng Eyang parikesit ngertenono nadyan Koko Prabu Puntadewa wis ngandharake kalamun to dina samengko ora ana kang bakal ngelintir kalungguhan kang ana Paraja Yudastina. Ora ana kang pantes nglungguhi dampar keprabon yen to ora jeneng sira Parikesit nanging ngertenono. Anggonmu entuk kamukten iki mono dudu saka labuh-labetmu tumraping para pepunden Pandhawa nanging kabeh iki mono nulat marang Kanjeng Ramamu Duk Arumuhun. Kanjeng Ramamu Duk Arumuhun ing mono banteng-bantenging wong negara Ngamarta, banteng-bantenging para Pandhawa kang wis maju perang ana ing palagan Baratayuda Jaya Pinangun nganti puputing yuswa ngegirisi kuwandane diranjap dening panah kang cacah 1000 para sasat warang keranjang ora bisa dikukuk jasate wong tuamu Abimanyu nanging awit saka gedhene labane Abimanyu tumraping para pundenmu Pandhawa mula dina iki para Pandhawa wis sarujuk Koko Prabu Kalimataya ya Koko Prabu Puntadewa wis golong wis arumajeng yen to si Parikesit iki mono dadi ratu ngaratoni negara Yudastina nanging yen to tak deleng Parikesit nadyan jeneng sira iku mono putuku nadyan jeneng sira Parikesit iku mono arah dagingku dhewe nanging Janaka ora percaya marang Parikesit sabab Parikesit iki mono bocah kang lumuh makarti bocah kang senengane njagakno karo wong tuwane nggonmu enak-enak lungguh sila kendangan dengkul mung arep-arep warisan saka para pepundenmu Pandhawa ora ana labuh-labetmu tumrap para pepunden nadyan kaya mangkon uga sliramu lumuh makarti ora gelem sinau ora gelem mesu budi ora gelem atarak brata siji karo kadang-kadang mulyane Parikesit nadyan Koko Prabu Kalimataya wis nyarujuki nadyan Koko Prabu Kalimataya wis bakal percaya karo Parikesit nanging Janaka ora yen to bisa tak gagalake dina iki aku ora sarujuk yen to Parikesit sing dadi ratu. Akyat arisang kapirangu arinang kinempet kampet dosang ratnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing
Kanjeng Eyang kula nyuwun gunging samudra pangaksami dene ingkang putra wayah menika mbebanger asma paduka Kanjeng Eyang Janaka. Aduh Kanjeng Eyang kula namung sumarah menapa ingkang karas dados karsanipun paduka Kanjeng Eyang Janaka kula pasrah bonggoan pejah gesang kula pasrahaken dhumateng paduka Kanjeng Eyang Arjuna Kanjeng Eyang parikesit yen to nyata jeneng sira iki mono yen to nyata jeneng sira iki mono meratelake anak banteng-banteng wong Amarta dina iki kudu mbok buktekake parikesit dina iki kudu mbok buktekake yen to parikesit iki mono traing Witaradya trae wong pinunjul aja nglemprek aja nglokro kang kaya mangkono dina iki aja ngadhep ana ing ngarepku yen to jeneng sira durung pikantuk ngelmu aja ngadhep ana ngarasaning Janaka yen to parikesit durung pantes yen to dadi ratu. Gegek ugek sadulita melmel. Gus. Ndara kula parikesit nggih, ndara kula paripurna. Ketingal suntrut Gwaya Teja Paduka, ketingal surem. Monggo panjenengan sanjang kalian ingkang batur pun Semar Badranaya, Gus. Ndara kula parikesit. Kiyaine Lurah Semar Badranaya kiyaine. Kula wonten dawuh. Yektine aku bubar ditukani dening Kanjeng Rama Janaka. Yen to parikesit iki mono lumuh makarti. Enak-enak sila kendangan dengkul, prasasat tenguk-tenguk nemu kethuk.
aku marisi Paraja Yuwastina lan bawah perintah Paraja Yuwastina aku rumangsa gagal dadi putra wayah aku rumangsa gagal dadi trah banteng-bantenge Ngamarta Kakang Semar aku kudu kaya ngapa Kakang Semar aku ora oleh bali ana ing Praja Yuwastina yen to durung parikesit iku mono nampa ngelmu nampa pangerten lan nampa wewarah kiyaine iki kaya ngapa ana kedadean kang kaya manggene ae Gus ndara kula parikesit panjenengan ampun ewuh kaya ing pambudi ampun angel-angel anggenipun makarti Mbah sampeyan menika sampun gentur tapane sampun mateng semedine pancinipun panjenengan ingkang ngunduh Gus nanging leres menapa ingkang dipun aturaken kalian ingkang Eyang Arjuna kedahipun calon ratu menika kedal 4 pasang ngraita gentur tapane mateng semedine nanging benten kalian para luhur-luhur panjenengan ndara kula parikesit ampun ngantos panjenengan menika ngrantes ing penggalih pangandikan ingkang Eyang Arjuna menika kinarya pamecut paduka monggo kula kancani Gus kula kancani sinau dumateng alam kula kancani sinau dhateng alam mugi-mugi panjenengan menika saged mangertosi menapa kawontenaning jagat dumadi menika kaya mangkono Kakang Semar nggih monggo tetiru kalian para pepunden-pepunden ingkang natkalaning semanten mesu budi tapa brata mlebet jroning wana ing mriku panjenengan saged menep ciptane Gus kaya mangkono Kakang yo yen kaya mangkono ayo derekno karo aku bakal tapa brata maladinding aku kepengin sesuci aku kepengin buktekake marang Kanjeng Eyang Janaka kula puji-pujiaken supados lancar menapa ingkang dados sayan paduka Gus Kang Sarap
sang singa bareng Kacendra kang majar mawa kahatur panandulu pan kadya singa bareng Kartindu Durasa Subala piye? Dina iki apa kang dadi rantamanmu? Dina iki aku nduweni panemu. Dina iki aku nduweni gagasan. Aku dok nalkalaning semana iki mono taraing Kanjeng Rama Patih Harya Sengkuni kang minulwing jagat. Dina iki aku ora narimake yen to pari kesetik mono bakal jumeneng nata yen to pari kesetik mono bakal jumeneng ratu ya yen to pancen dina iki pari keset jumeneng ratu kudu digagalake sabab sing penang ngaratoni negara Yastina iki mono kudune turun saka negara Ngastina dhewe wah iya Karatewindu aku turun saka Kanjeng Rama Raden Durasa Subala lan Kanjenge yang Raden Durasasana. Mula dina iki aku sarujuk apa kang dadi kandhamu. Danyang suwe lho. Piye Karatewindu? Aku anak Swatama. Dina iki aku uga sarujuk apa kang dadi gegasamu ya apa kang dadi karepmu ya yen kaya mangkono ae manunggalake tekad aku duwe rantaman bakal obak-obak banyu bening kang ana negara Taraju Tarasna turune Prabu Bama Narakasura nadyan si Prabu Sawarka iki mono ora ngerteni yen to dheweke turun Prabu Bomantara dina iki bakal tak obrak-obrak katentremane tak jak ngaraman ana ing negara Yastina. Ya, yen kaya mangkon aku kudu kepiye? Dina iki aku krungu pekabaran. Yen to pari kesit iki mono ditunduk saka negara Yastina. Golek ana analisik Wanasanya. Golek ana pari kesit yen ketemu gage-gage enggal Patenara. Dursa Subala. Yo yen kaya mangkono tak turut apa kang dadi arek kandhamu wiwit dina iki aku bakal jemangkah sewang-sewangan yo sinau maca marang kahananmu Rahayu apa kang dadi lakumu